Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tas sesarangan CS Jaya Semoga Asia wonten pring kuning. Monggo ingkang kersa dicangkepi nggih. Lasuk sesarangan CSA Anu 79 SRG asik. Apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresna. Apa sliramu ra krasa kangenku kang tanpa upama. Yen mengira bisa terus tansah kelingan sirang bagus bakal lali nalika sliramu pamit balik. Hutan teresing jalari nganti aku mantep jroning ati. Apa sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati. Asik goyang CSA pas peluang tanpa lali goyang dong. Apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresna. Apa sliramu ra krasa kangenku kang tanpa upama. Yen mengira bisa turun
matur sembah